kula paman. Iya nggih anakku sak kloron tak tampa ora liwat pangestune pamanmu Madura Tampanana. Inggih. Kula pundi dados jimat paripeh paman? Inggih kula pundi. Ana wigati apa? Dene sira sak kloron sowan mongko tanpa cecara kelawan pamanupan ngah Pandhawa. Maragake matura kanthi tetela nggih. Ih. Waleh-waleh menapa paman? Sowan kula ngarepaken dhateng kadang kula saking Parang Garuda ingkang rai samba menika. Kang wigatos sakmangke kepareng ingkang putra. Inggih menika Setija ingkang dados badal wakil ingkang Rama Drawati. Angembone njang Haji Jawah sonten anglamar dhateng putra putri paduka Kyaiipun Manowati. Badhe kula dhawaken kaliyan adhi kula Samba paman. Lelenging driya mangunggung kanduhan rimang lelena tanpa kanin. Wah. Ora susah dadak kowe matur. Aku wis ngerti bingunge rasamu Jlamprong. Yen perkara iki kowe ora iso nengahi aku sing nengahi. Inggih kula sumanggaken Kakang Mas. Setija kawruana. Anane pamanmu Jodipati ana kene. Saiki uga bakal njodhokke adimu lanang ya kuwi Antasena kelawan Manowati. Nanging wangune kowe uga sowan kepengin bakal ngarepake kaki Samba kelawan Manowati. Gandeng iki temanten lanang ana loro. Inggih ketengilipun tasih wonten calon temanten malih Kakang Mas. Iki ponakanku Mandura Wisata. Nyun inggih paman kula Purwisata. Wah. Lah iki kok temantene pirang-pirang calone wah jan. Apa sing diarani satu lubang rame-rame iki apa ya ngene iki lho. Ha iki wong wadon siji lho. Lah kabeh lamarane ditampa terus piye lho. Ngayahi iki lho. Wah, kayak wong kabeh bagus-bagus, gagah ronggah-ronggah kabeh. Wong wadon siji. Wong telu karo wong siji. Satu lubang rame-rame. Cangkemmu iki meneng Adruk. Wis kowe nang kono wae, Gong. Iya ya nggih. Aku wis murah kang dadi tenging atimu. Ngger Wisata mula gandeng iki ana calon temanten telu sing wis katon. Kang paman namung pasrah sumarah kelawan pamanmu Jodipati. Wah, iya. Gandeng sing wis katon ana telu satriya sing bakal mengku kelawan anakku Manowati. Demene aja nganti dadi daredah padha kadang. Aku bakal nggawa bali Antasena. Yen pancen Samba lan Wisata bisa ngasorake kridane Antasena semruga Samba lan Wisata.
Lelenging driya mangungkung kanduhan rimang Akang Mas aku jane ora niat wani karo Kakang Wisata ki ora ning gandeng sing paring dawuh Kanjeng Rama Jodipati mula aku njaluk pangapura yen paripeksa aku kudu ngladeni kelawan Kakang Mandura luwih dhisik. Antasena tresna kuwi pancene abot. Abote paribasan kaya wong nyangga bumi. Kamangka aku wis kadung tresna kelawan Manowati. Yen to Paman Merkudara ngresake sayembara kaya mangkono, ya sak kamat-kamat lan kuat aku kudu bisa ngasorake kelawan kowe. Ya sadurunge aku njaluk pangapura yen kurang tata karo sampean lho Kang. Durung kalah parat. Iki ana ngarepku iki Samba. Ayo Kakang Antasena. Kowe aja girang gemuyu, Aja girang gemuyu. Dupeh kowe bisa ngasorake Kyai Wisata. Saiki ayo. Iki atmajane Ratu Ndrawati Samba ora bakal mundur kelawan kowe. Ya, yen pancen mangono sak gendengmu, tak ayahi, Yayi. Ha!
Ya. Wah. Ya. Wah. Piye? Kyai Samba? Diketok kanthi dayang kula menawi kaliyan Kakang Mas Antasena menika kados dene timun mungsuh duren. Kula mboten saged mimpang. Menawi mekaten Kakang Mas, mboten kula lajengaken ingkang badhe dawuh kaliyan Manowati. Sampun kula werengaken kemawon sinoso saged manah kula Kakang Mas. Kosek garek. Ora ana Samba lan Sira Setija. Senajan sira sakloron ora matur kelawan ora mampu Ndrawati, nanging aku wis nyuwun pilakon iki. Yen nggih kula nyuwun pangapunten. Dene kula mboten nyuwun idi bailah kaliyan Rama Dewaci. Wis ora dadi ngopo. Wong nyatane sing mbok kandhakake kuwi Kresna kuwi suci pancene kepranyata. Tresna suci iki pancene nyata. Aku dhewe nglakoni kok nggih, nglakoni nganti tak rewangi mbrobos pager, mbabah tembok ya to. Sing wijati pengen banget entuk ketemu gantilan atiku biyen. Nganti omah kadol, montor kadol. Apa-apa perintahe wong tuwa tak badal. Ya kabeh merga saka krenteke atiku kepengin sandingan karo Wanodya sing dadi gantilan atiku kuwi rikala duk nalika semana. Ngene nggih. Ora ngono sak banjure kepiye nggih? Nggih. Menika Paman Jodiwati ngawontenaken sayembara perang kula menika mangsah Dimas Antasena kula kawon. Lho. Ora ngono kowe mungsuh lawan Antasena ora bakal imbang, ora bisa bakal setraju. Ora bakal bisa menang kok nggih. Nanging raos kula sakit Rama. Lho. Lah terus karepmu? Karepmu coba. Karepmu kepiye? Matura. Inggih. Nyat kula menika inggih kepengin mboyong Manowati. Menawi mboten kalian Manowati awurung kula mboten palaka Rama. Wah, bocah saiki pancen kandhan-kandhanane angel. Jeneng wis jenenge seneng kuwi pancen dioyak tekan ngendi wae. Wis. Ya. Yen pancen mangkono nggih, Samba. Iki cecundhuka Sekar Wijaya Mulya. Antasena ora bakal menang karo kowe nggih, Samba.
jebret ayo. Antasena. Ayo ana sembul barat. Melayu kowe Antasena. Wah, aturun ning Den. Wah, Petruk mlayu-mlayu heneng apa? Wah, niki wau sekawit. Ndara kula Antasena saged ngawontaken jago kalih menika. Samba kalih Wisata sampun kawon. Lah niki kok ngane-anehi. Ing atase Samba wau kalah kok saniki kok. Wah. Dengan mudahnya lho niku. Kok iso ngasorake kalian Ndara kula Antasena? Wah, yen mangkono Janaka celuken. Nggih. Janaka inggih kados pundi? Iki Antasena kalah karo Samba sebab apa? Wah, iki mesti ana sing ngewangi anggone padha nglakoni sayembara. Tanggap Sang Arjuna matek aji panglimunan sumerep Raden Samba cecunduk Sekar Wijaya Kusuma Sigra den pendet dening Sang Arjuna. Wah, salah. Ayo, amuk Suramata demen petaku. Ayo, monggo kowe. Apa saya mau? Luar ono.
Warana. Wis sedulurmu dhewe ya. Wah, iki dikapak-kapakno iki mesti mergo Pakde iki. Wis. Iki mesti Pakde melu-melu perkara iki. Ora ngono melu-melu apa? Aku kira melu apa-apa. Wah, kowe melu-melu. Jogoro nyatane kowe ngewangi lawan anakmu mongko sayembara iki lugune mung kanggo anak-anak lah kok kowe iso melu-melu iki piye aku ki ora melu-melu tenang aku ora goro wah jlambrong mrene yo inggih kados pundi Amas Ake jane Kresna ki melu-melu ngewangi anake apa ora inggih Para Prabu kula nyuwun pangapunten menika kala wau kula mendhes sekar saking gelengipun Samba sinaos Kaka Prabu nderek cawe-cawe tetep Antasena ingkang saged mengku dhateng yoga kula Manowati. Wah, latalah. Yen pancen menawa aku nderek mangayu bagya ya, Di. Samba inggih kados pundi Rama Dewaji? Iya. Pancena dikapak-kapakno sing jenenge siji Pesthi, loro Jodho, telu Wahyu kuwi Gusti sing asta. Sesuk mangsa kala yen butuh dhaup nglawan wanita ngendi wae tak jaluk kowe matura kelawan Kang Rama ya. Iya. Besok nek kowe matur bakal tak rewangi. Wis ora usah dadak wedi kelawan Kang Rama. Kowe kudu matur walaka. Sebab tak sawang kowe ora walaka kelawan pun Rama. Dadi kedadiane kaya mangkene. Inggih. Nyun inggih Rama Dewaji. Kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi napa. Kowe dina iki kudu ngalah ya. Kowe kudu ngalah karo Antasena. Sebab wis dadi jodhone Antasena karo Manowati. Tak jaluk kowe kudu bisa nampa apa kang dadi kodrate si Antasena jejodhoan karo Manowati. Golek wanita liya kan ya isih akeh. Nun inggih. Nembe menika kula kebikak manah kula Kanjeng Rama. Menawi donya menika wonten arca padha menika mboten namung
sak gedening godhong kelor menika mboten. Wong wedok kathah lajeng ngrenteng wong wadon. Ndemem mboten namung setunggal. Saged kalih 3 sekawan. Aja banjur kaya mangkono terus nglokro terus arep golek bojo pirang-pirang kuwi aja. Kuwi jenenge nglenyehke wong wedok, ora kena. Wong jenenge urip ya ta. Kuwi jejodohan ki yo siji wae. Inggih. Ya wis, yen pancen ayo. Kondur, monggo kula dherekaken Rama. Wah, latalah. Ora pangling. Ngaglah ana ngarepku. Gagah gede dhuwur, para Kutara. Wah, dasar kepara nyata Surayu. Ayo, para Kutara. Aku njaluk Malawati. Bakal tak jodokke kelawan ponakanku semono. Wah, yen kelakon tanpa nama tangan. Wah! Ah! Sampun wuru dhateng Bantayuda nggih Den. Menika sampun paripurna anggenipun putra jengandika Raden Antasena mengku dhateng anak kula pun Manawati. Kakang Mas sedaya sampun paripurna. Menika kang putra sampun dhawuh lawan anak kula pun Manawati. Mugi-mugi tansah antuk kararjaring dumugi kaken-kaken ninen-ninen sinisihan lair dumugi batos tanpa beda pinanganten inggih menika Kang Mas Bagus Angga Yurikska kalian Dimas Ayu Riyatri Utami menika sadeka satemah samangke saged ambabar wayah ula ugi wayah Kang Mas Jodipati nggih
Inggih, Den. Kula nekseni bilih menika menawi adhedhasar raos tresna ingkang suci samangke saged nuwuhaken trah ingkang sayugi. Milanipun kula Semar Sagotrah menawi wonten lepat kula nyuwun gunging samudra pangeksami. Wonten atur boten rena ing penggalih pun Semar namun nyuwung diagung pangaksama. Wah, iya. Yen pancen mangkono sadurunge aku bakar jejogetan luwih dhisik. Menawi mekaten monggo, Den. So